Anak kungger anakku sing stinik doblong ana dawuhmu apa yen kendeng para lenggah dahar rapayuku yen bapake dhewe ngaturake kanthi jumeneng lire biyung piye ayo diaturke sinom nyamat kanthi lelungan ke wala atur kormat para lenggah kang ketemben dahar ngono ya yen monggo Mbak Tuti jineman oh ya jineman ulur modot ini gak modot ya mas ular kambang ya mas tolong setoran motor besok hari Kamis dibayar. Alap. Oh kuwi kongne mas Adi kuwi mas kuwi kongne mas Adi leseng nah lah iya iya ndok ya kok samping cangkemele lincip Dek Jalan iki mau diparingi 100.000 Pak Jogobaya matur nuwun iki disyukuri awak dhewe sak lagu entuk 100.000 oh iya mas timbang koncone dhewe-dhewe sing nyanyi nang nggon petengan-petengan kae mesake cek nggon petengan jenenge sak jam swidak cek ditemeki ngiwonengen kok ngono kae ya disyukuri panjenengan katemben dahar nduk jaman saiki kudu iso pinter nggih apa-apa kudu sarwa pinter lebu golek wong rewang barang saiki kudu wong sing pinter oh ngoten mas iso ngitungi wak telu-telu ngene iki lho nah apa diitung oh iya nah diitung ya iso jenengane ya aja ngono wi to mas lah jangan mangan iwak pitik nek pas awal tok ya Mas, wi kembang wi mbok olak-alik. Wi kembang, kembangan piring mbok olak-alik. Bola mbok no. Lah penyanyine manis nek mesem dekek. Apa nih, Mas? Silite. Eh, ogak kono wi yo cedake. Order yo, bacotke timbang rusak. Cukup batok,
sang soyo talwara sabyo lintang kumedap tis disonyo tengah wengi lumrang gandaning puspita kang rengyaning pucwanira sang duwit swara mbrengeng manungsung sarining kehembang ay megegeku keku kegemel-gemel sak dulita lai-lai ndara atina kersa paduka jumeneng nyuwun gungan panjenipun bapak caleg kersa dana swanten den mbok menawa ing kowe entuk entuk apa neh